Lewat satu kehadiran artis cantik teridola untuk Anda. Baringan bersama Moh Production. Ada Kak Riza Raivano, New Kingstar Bintang Dangdut Indonesia. Buat sahabat semuanya Kingstar Family Indonesia, salam satu kehadiran Elisa Audio. Selamat malam. Ono ning atiku janji ora bakal ninggalke aku, saiki kowe lunga blenjen di janjimu ninggalke loro ning jero dada. Ora masalah, lambemu sing lamis gawe atiku keiris, ra bakal aku nangis mergo kuyu wis dikaris. Tresomu koyo telo anane mung nyereti, isane gawe loro loro ning ning jero. Oh,